Pak Tani, Nyi Lumbung, lan Ujian Tulus. Dongeng Jawa bab Kebecikan lan Ketulusan oleh Rusmawati Agnes Huzaimah. Ing desa cilik ing lereng gunung ana Pak Tani sing rajin lan sabar. Saben esuk dheweke nggarap sawahe kanthi tangane kasar. Dheweke nandur pari, ngopeni kerbau, lan nyirami wit-witan ing taman cilik. Nanging saben musim panen, masalah mesti teko. Kaya badai-badai tikus cilik sing nyolongi pari ing wayah wengi, lan banjir saka kali Brantas sing nggarai nglelepi sawah, nggarai rusak pari-pari sing wis ditanem kanthi ati-ati. Pak Tani dadi susah atine. Lho, aku wis nglakoni kabeh kok durung makmur sih, gumune dheweke ing ati. Dheweke mulai mikir Allah, pengen gawe jebakan tikus beracun lan bangun tembok dhuwur ing sawah supaya ora ana wong liya sing iso njupuk manfaate. Keserakahan iki wiwit ngganggu lungguhe lan dheweke dadi ora seneng ndelok warga desa sing luwih sengsara. Ing wayah wengi peteng nalika rembulan sumunar ing lumbung desa, Nyi Lumbung, roh penjaga sing rupane kaya wong wadon tuwa nganggo kain jarik batik, muncul ing ngimpine Pak Tani. Pak Tani, ojo kesel karo alam, kandhane kanthi swara alus kaya angin seger. Panenmu ora mung kanggo awakmu dhewe. Nek kowe gelem nyedhakake sebagian kanggo warga sing butuh, kaya Tombok Siti sing bocahe lara lan Pak Lurah sing sawahe lagi garing, Gusti bakal maringi berkah luwih akeh. Tapi iki ijian kowe kudu tulus, ora ngarep puji utawa balesan saka pundi-pundi. Pak Tani tangi-tangi nggumun. Rodok gede atine. Siji sisih pengen nyimpen kabeh panen kanggo keluargane sing luwih butuh. Nanging pitutur Nyi Lumbung kaya cahya ing kegelapan. Terus isu iku banjir cilik teko maneh, ngerusak setengah sawahe Pak Tani. Warga desa teko njaluk tulung. Nanging Pak Tani ragu, nek aku nyedhakake apa aku ora bakal luwih sengsara, pikire. Nanging ati tuluse menang. Dheweke ngumpulake pari sing isih, nyedhakake setengah kanggo Mbok Siti lan warga liya, lan bangun lumbung desa anyar bareng-bareng karo Pak Lurah. Dheweke uga gawe kandang cilik kanggo tikus-tikus supaya ora keluwen lan nyolong. Kita kabeh sesama, aja saling rusak, kandhane Pak Tani marang kabeh wong. Waktu berlalu. Musim kaliya teko kanthi banjir gede, luwih dahsyat tinimbang tahun-tahun sedurunge. Sawah Pak Tani meh rusak kabeh. Nanging nalika wengi, Nyi Lumbung muncul secara nyata ing lumbung, nganggo tangane gawe angin seger sing nyirnakake banyu banjir. Tikus-tikus ora mlebu sawah, malah nulung gawa pari sing tumpah. Panen tahun iku tambah subur luwih akeh tinimbang sadurunge, lan desa dadi makmur. Warga kabeh malih ngajeni Pak Tani ora mung amarga panen, nanging amarga ati tuluse sing gawe kabeh tentrem. Saka wektu kuwi Pak Tani dadi panutan. Dheweke ngajari anak-anak desa, kebecikan lan tulus iku benih sing subur, ora bakal ilang dening banjir utawa tikus. Iku sing gawa berkah Gusti kanggo kabeh kita. Dadose pesan ing cerita iki yaiku ketulusan lan nyedhakake marang Gusti tanpa syarat bisa ngatasi konflik batin lan bencana eksternal, nggawa lindungan lan kemakmuran sing luwih gedhe tinimbang keserakahan.
dadose lare-lare sing gadah ujian niku tetep kudu sabar. Ampun gadah ati sing ala.